usia 25 selawe seneng lanang kelawan wedok. Lha kula pun nyabrang setahun, Pak. Pun bid'ah niki kula. Pun bid'ah kula niki nggih. 26 kula, lembah Kanjeng Nabi 25. Lah niki berarti nyabrang niki rada bid'ah hasanah niki nggih. Bid'ah Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah Ibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghairi muhajjalin at-tahirin kamin fi'atin khalilatin ghalabat fi'atan katsaratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kanat lahu madlamatun li akhihi falyatakhillahu minhul yawm amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim, para kiai, masyayikh barang somorawuh wonten Pasar Gebang, Desa Gebang, Kecamatan Gebang, Kabupaten Purworejo. Al-Mukarram Romo Kiai Mustajibur Rahman, ngarsanipun Romo Kiai Khairil Anwar, ngarsanipun Romo Kiai Bastami, ngarsanipun Romo Kiai Fatan ingkang tansah kawula ta'dhimi, kawula mulyaken. Para kiai kepareng somorawuh, para sesepuh pinisepuh aji sepuh saha kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur pangembanting praja pandam-pandaming kawula tasih para kombincang Gebang ngarsanipun Bapak Camat, Bapak Caimin ingkang tansah kawula hormati, Pak Lurah, Pak Kepala Pasar lan sedaya keluarga besar ranting PAC utawi MWC Gebang, Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser napa dene ranting Gebang ingkang tansah kula hormati ugi lan ugi sedaya para rawuh ahli pangaosan, para jamaah ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dirikaken manukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat suhu salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk syafaatipun milih dunya prapting delahan benjang amin Allahumma ya rabbal tahun 2026 wong sing umure meh 80 swidak 5 niku mpun jarang-jarang. Umur nembe selawe seniki mpun kenging asam lambung. Umur nembe 30 mpun kenging darah biru. Pun kenging darah tinggi. Umur 35 bahkan kabar terbaru bocah gara-gara kakean nonton HP dina game-geman mripat terfosir karo HP bahkan mripate rusak otot-otot kenging saraf-saraf pedhot. Niku wonten kabar terbaru nembe umur 13 tahun wis terforsir karo HP stroke. Gara-gara nopo? Saraf-saraf mripat terganggu nyambung teng awak umur nembe 15-an penyakit tempun rupa. Tapi wong biyen umur swidak niku tesi timur.
70 tesi sehat 80 esiko bermacul 85 esiko berunggotongi gabah nggih teng peken nggawoni keranjang 90 tesi teng kebon nggawa pacul nggawa suket rambanan niku umur 85 bahkan umur 135 kula sowan teng Wonosobo Mbah Putri pun berarti pun menangi napa buyut canggah bahkan wareng urutannya kan anak bapak simbah buyut canggah wareng kudek-kudek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok nih urutannya seniki menangi buyut mawon pun kaboten Mbah menangi buyut mawon pun kaboten lah niki kok buyut canggah wareng umur 135 kula sowan mrika nembe kondur saking masjid nembe salat duhahan niku kawite subuh pun teng musala teng langgar mulane hebat-hebate wong Purworejo salat di langgar salat di langgar niku langgar niku maksude musala langgar lah umur 135 135 gangsal niku kondur saking masjid mboten mawa teken mboten mawa tongkat mboten dibantu melampah nyerundul biasa mawon niku pun sepuning mboten wonten bantuan napa-napa tegese tongkat teken babar blas ini akhirnya kula sowan mriko nyuwun donga cara Cilacapet disuwuk disembur dan kula buka pecine wekdal niku kula nyuwun megemek niku sirai gula nggih sirai gula niki Mbah kula nyuwun pedongane disembur kali napa mangga dongane sing angel-angel ya kena ora apa-apa niku nanti kilate kecakot-cakot oli donga mangga Mbah didongani rampung akhirnya daripada ndonga mawon akhirnya kula sandamel takon apik-apike bocah nek purun takon baik pengalaman apa dene Mbah ana apa nang resepe napa bisa umure dawa plus sehat tadi umur dawa plus sehat ini angel niki nek umur dawa gletak rodo kathah umur dawa sehat mripat sehat orang nganggo kacamata mboten kacamata Bu kacamata mripat sehat awak sehat ora tekenan kuping sehat orang nganggo alat bantu dengar niki resepe napa Mbah ngendika nang nggih resepe ora angel-angel daharan-daharan apa obat-obat oh nomor sekian makanan jari mengandung ini itu kolesterol darah tinggi kaya dene daging niku Bu daging lah nek Mbah niku ngilari daging mendo napa mboten wedhus senang nggih ora dadi asline teng Gebang mendo wedhus kambing niku asline sehat dadi nek ana rumor kambing mengandung kolesterol niku salah teng pundi mawon daging niku sing arane kambing mengandung cempek yang kambing mengandung ewadene sing marakna kolesterol ewadene sing marai darah tinggi niku mboten mutlak daging Mbah napa nek bumbu-bumbune santene uyahe garam nika bumbu-bumbu napa malih bumbu-bumbu instan niku sing marakna niku mulane darah tinggi kakean uyah ngertos uyah Mas garam napa malih santen bumbu-bumbu nika napa malih bumbu-bumbu instan lombok lada instan sing campuran nih napa Mas teh Jawa oh sponsor Mas godhong selada godhong pepaya teh Jawa tiada dua
Oh ngaten. Nggih kula pundi? Alang apa ditakokna iso. Mbok kapiran. Nggih. Pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Kula matur, ngeten nggih, ngapunten nggih. Kula nek wonten tiang-tiang sepuh wonten niku. Nah, jeneng niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nek lenggah kok njagong kok nang dhuwur kursi ngandhape wonten tiang-tiang agung sungkan janipun. Estu nggih. Isin gula, isin. Ini wonten Pak Camat luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya kula tanglet, Mbah. Bisa nih umur panjang kados panjenengan. Sahabat niku wonten umure panjang, wonten beberapa umure panjang. Lebih dari 100. Termasuk Sunan Kalijogo niku yuswanipun 150 tahun. Menangi 3 negara, 3 zaman. Demak, Jipang, Pajang. Demak, Raden Patah, dugi Sultan Trenggono, mandhap dumugi Sunan Prawoto, gegeran kali Haryo Penangsang, mandhap dumugi Sultan Hadiwijaya, terkenal Joko. Niku lho sing lare-lare gebang tembangan Joko Tingkir ngombe. Lho, Sultan Hadiwijaya kok tembangan Joko Tingkir ngombe. Ya Allah, lare-lare mulane kudu ngertos sejarah. Ngaten. 3 zaman negara wonten Demak, wonten Kadipaten Jipang, wonten Pajang. Mandhap malih dumugi Mataram, Pak. Mataram sinten Ki Gedhe Pemanahan peputra Danang Sutawijaya terkenal le Panembahan Senopati. Niku menangi beberapa zaman. Umur panjang Mbah Sunan Kalijogo. Sahabat umur panjang lebih dari 100 niku beberapa wonten. Salah satu gile wonten sahabat Salman Al Farisi. Wonten sahabat Anas bin Malik niku khodame Kanjeng Nabi, pelayane Kanjeng Nabi ngladosi unjukan daharan Kanjeng Nabi. Umure panjang. Niki wonten Mbah Wonosobo umur panjang. Wanasaba cara kula ngarani. Wanasaba. Resepe napa Mbah? Siji perkara makanan nomor sekian, daharan sekian, obat-obatan sekian. Ngoten Mbah? Iya. Sing penting nomor siji nang napa? Siji resepe umur panjang kudune rata-rata bahagia. Lah bisa nih bahagia pripun Mbah? Nomor siji adalah kon padha duwe ati sing waras. Illa man atallaha bi qalbin salim. Kon padha duwe ati sing waras. Wong nek senenge mrengutan, besengutan, mikir jero, terutama napa? Mikir bandane wong liya. Nah, niki sing abot. Merengut, besengut, wong merengut niku nek cara Mbah Zuhri Demak niku hukume haram. Merengut nang ngarepe wong, kenapa? Wong merengut nolak rezeki. Nomor loro, merengut nang ngarepe wong padha wae ora ridho karo takdiring Gusti Allah. Arep merengut, gembor, nangis, jerit niku nang dhuwur sajadah. Nyuwun tetangisan nang Gusti. Tapi nek merengut nang ngarepe kancane, merengut nang ngarepe batire, besengut merengut nunduk ora senyum babar blas, ora sumeh kok nang ngarepe wong niku hukume haram. Gara-gara napa? Nolak rezeki. Nomor loro ngetingalaken susahe ora rida kelawan takdire Gusti Allah. Arep merengut nggih wau nggih, merengut besengut, arep nyeluntrut, arep gembor, jerit, nangis tetangisan, niku saenipun pas piyambakan nang dhuwur sajadah ora ketang rong rekangat salat, rong kecap ndonga nyuwun nang Gusti. Allahumma niki. Setunggal atine waras. Wong nek atine ora waras repot. Kenapa? Merembet.
ngertos merembet. Jalari teng lintune, jalari teng liyane. Atine wis ora waras, omong somong melu ora waras. Atine wis bodol, rusak. Pola sapola melu mboten sae. Napa maline perkara pusing mikiri bandane wong liya. Ndelala tanggane tuku kijang tangi turu kejang-kejang. Tanggane tuku kijang tangi turu Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Awale atine ora waras. Oh, nomor siji berarti merdekakan dulu ati kula jenengan, bebaskan dulu ati kula jenengan saking napa-napa sing menyebabkan pikirane bunek, pikirane peteng dedet gara-gara mikir seneng, mikir uripe wong liya. Uripe napa? Nek cara Pak Camat nggih wong liya, piyantun Sukoharjo Pak Camat nggih, asli Solo. Alus beda kering ngene gula mrika. Iya. Setunggal. Nomor kali Mbah, nomor loro nggih. Sawise atine waras nomor loro penting niki nomor kali. Nopo? Lisane waras, lambene waras, aja seneng ngomentari urusane wong. Aja angel temen tuturanmu nggih. Niki nomor kali lesane waras. Omongane waras, apa-apa aja langsung menghujat menghakimi, apa-apa aja langsung diomong. Wong nek seneng duwe amalan ngomentari elek karo wong, apa melu ngomong, apa-apa melu ngomong niku rata-rata tambah mungsuhe. Lah zaman saiki napa sing mboten diorek-orek wite, Pak? Napa mawon? Pejabat orek-orek wite. Sedaya public figure kok senenge ngomong wong diorek-orek. Berarti napa rumuse? Wong nek kepengin uripe ora diorek-orek wong, ya aja seneng ngorek-ngorek uripe wong. Niku rumuse. Nggih. Wong nek ora kepengin dielek-elek karo wong, ya uripe pribadi aja seneng duwe amalan, seneng ngelek-ngelek wong. Nek cara wong Cilacape nek diciwit kerasa lara ya aja nyipit. Tepak ngawak, tepas selira, tepos seliro. Napa Pak Camat? Sambe nggih. Tepak ngawak, tepas selira, nek diciwit kerasa lara ya aja. Niki nomor kali hafizil lisan, jaga lisan, ngomong sing apik-apik. Nek ora iso ngomong apik cara Kanjeng Nabi meneng mendel, meneng bae. Aja karepe ngomong bae, ngelek-ngelek. Oh, ngaten nggih. Nomor kali duwe amalan aja seneng ngomentari elek karo wong. Napa malih duwe amalan omongan kana digawa ngene, omongan kene digawa ngana, adu domba. Hati-hati niki. Omongan kene gawa ngana, omongan kana digawa kompor. Senenge ngelek-ngelek, mulane kula nganggo blangkon ireng, Pak Camat ngagem peci ireng, Pak Kapolsek pecine item ireng kuwi maknane ngapunten ireng, teng Gebang maknane iri drengki ora pareng. Ya. Napa maknane iri drengki ora? Ibu-ibu muslimat ngagem busana kerudung ijo ki maknane iki lho jodoh. Ya, ngoten nggih. Iki lho abang ki maknane apa Mas? Abang niku maknane aku bangga. Kumpul silaturahim halal kali keluarga
pedagang lan masyarakat pasar Gebang, silaturahim, paguyuban, silaturahmi, silaturahim, sami mawon kadang kala geger. Sing bener silaturahmi aja rahim. Lha nang apa? Soale nek silaturahim ki nepungna peranakan. Silaturahim. Sedaya leres silaturahmi, silaturahim, silaturahmi, silaturahimi, sedaya leres sedaya. Mulane kula nyuwun lare-lare terutama terusaken anggene kumpul-kumpul. Kenapa? Ngapunten. Hari ini wonge pada katone kumpul tapi meneng kabeh. Kenapa? Saben grok jagung cekelan ape dewek-dewek. Niku mulane penting lare-larene ibu-ibu tindak teng sing langkung sepuh, sowan mriko putune dijak, ponakan dijak, anak dijak. Aja mung digawa-gawa tok kaya ngawanakan kucing. Digawa dikenalaken nang gelikmu, nang pakmu, nggih Pak Likmu, Pak Demu, nang nggih bibimu, nang nggih dikenalaken. Bocah melu mangkat, melu elep, melu mobil jenggur jagung nang teras pada cekelan HP setan gepeng dewek dolanan HP. Lha ngapa adu mangkat? Wong nang kono yukur trimun jagung nang omayan jagung nakane mung jagung cekelan HP. Mulane pentingnya silaturahim dikenal-kenalaken. Ki sapa, ki dulurmu sing nang Purworejo ki nang Gebang. Ki mbiyen nggih mantane bapak misale. Misal, ki mbiyen Ya mantan bojo no. Dan sebagainya dikenalaken iki dulurmu nang iki nek besok kowe butuh wong Purworejo iki dulurmu iki lho nak dadi mboten pedhot sedu. Itu namanya silaturahim, nyambung welas asih kasih sayang padha-padha umate Mbah Kanjeng Nabi anak Adam kula jenengan. Muga-muga barokah niki janepun halal bihalal tiap dina ya saged ora kudu ngenteni syawalan. Mergane napa? Halal bihalal itu kan produknya asli Mbah Wahab Hasbullah, lahir tahun 1888, kapundhut 1971, berarti yuswanipun panjang 80-an. Mbah Imam Ghazali niku yuswanipun 55, Mbah Imam Syafi'i niku yuswanipun 54, karena lahir 150 Hijriah, lahirnya Mbah Imam Syafi'i, wafatipun Mbah Imam Hanafi niku 150 niku lahir Mbah Imam Syafi'i plus wafatipun di tahun yang sama wafatipun Mbah Imam Hanafi, Mbah Abu Hanifah. Ini ya 150 lahir Mbah Imam Syafi'i kapundhut 204 Hijriah, berarti yuswane Mbah Imam Syafi'i 54 niki. 54. Mbah Imam Ghazali 55. Dereng kepala 6. Lah Mbah Kakung yuswanipun pun 70, 7 dosa, 6 dosa napa swidak? Oh swidak. Oh jadi nek carang kene 6 dosa swidak. 5 dosa? Saya nggih. Kadang kala kula nang omah angen-angen, iya ya wong Gebang, Piantun Purworejo, Cilacap juga. Iya ya, uli ngarani angka Jawa beda karo liyane. Lho ngapa? Indonesia kepenak ditutaken, diterekaken bahasa Indonesia gampil. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Saiki nek Jawa 20 basane Kalidoso. Terus lha kok selikur. Nang apa ora Kalidoso setunggal. Lah iya dionsete sing kaya niku ya selikur sedoso kalidoso 20 selikur nang apa ora 21 padahal bahasa Indonesia ini 20 21 22 bahasa Jawa ini kudune nek ora 20 ci 22 ya kalidoso setunggal kalidoso kali nang apa selikur. Iya selikur maknane ade-ade tim hadro mas-mas tim hadro gula lare-lare Gebang usia selikur usia produktif mulane diarani likur lingguh ing kursi kedudukan jabatan kemampuan sumber daya manusia dalam rangka likur jadi tukang syuting multimedia
dadi tukang sound audio man, tukang nutul. Kemudian tukang hadro melu grup band kepret. Pok-pok kejing-jing, opok-opok kejing-jing, nek wis kapok kayu manjing, opok-opok kejing-jing, bung gelem. Nah niki. Niki lho. Monggo dalam rangka napa? Likur. Oh, nerusaken bapak dagang, ayo. Nerusaken bapak dadi juragan, mangga. Nerusaken pondok, monggo. Nerusaken TPQ, mangga. Ayo apa yang kita punya, nopo dalam rangka nopo? Likur, lingguh ing kursi. Usia 20 ke atas sampai 29 adalah usia produktif. Arep matos rezeki mangga, matos ilmu kuliah monggo. Setelah 12 tahun wajib belajar kan, 6 tahun tambah 3 tambah 3 tahun SMA sederajat, SMP sederajat, sederajat, rampung kuliah mangga, 12 tahun wajib belajar, sing badhe nikah ya nikah rabi-rabio. Allahumma. Sing arep kuliah syukur-syukur ya kuliah di samping bojo ngoten niku. Dalam rangka napa? Dalam rangka likur, lingguh ing kursi. Usia antara 21 sampai 29. Nomor loro, ada keletan. Keletane napa? 5 likur, Pak. Lah iya, mbok keletane bedane teng ngriku. Selikur, likur, telikur, likur, 5 likur dong. Nah ngapa tadi ini selawe? Ya, selawe maknane di usia seprapat abad derek Mbah Kanjeng Nabi kali Nyai Khadijah usia 25 selawe seneng lanang kelawan wedok. Lha kula pun nyabrang setahun, Pak. Pun bid'ah niki kula pun bid'ah kula niki nggih 26 kula Mbah Kanjeng Nabi 25 lah niki berarti nyabrang niki rada bid'ah hasanah niki nggih bid'ah hasanah. Sing nomor 3 sawise selawe sing nomor 3 adalah umur 3 doso kawan doso 5 doso, Pak. Cara mriki napa? Seket memberi makna ya nyong umur seket, gula umur seket. Seket maknanya apa, Mas? Seket memberi makna seneng keton-ketonan. Umur setengah abad seneng keton-ketonan. Keton-ketonan apa? Siji keton-ketonan awak. Nomor loro keton-ketonan anak. Keton-ketonan awak, iya nyong ora kaya mbiyen. Aku tak seperti yang dulu lagi. Temenan. Biyen sapa wonge dipleroki set langsung terkintil-kintil. Saiki dipleroki langsung melayu, Bu. Ya sing untune ompong dan sebagainya. Niki biyen mbak-mbak Pak Camat zaman Tasi Timur, Tasi Muda munggah gunung muncak Bromo pundi mawon mboten mikir mboten babar blas mangkat. Jajak kanca-kanca kuliah mangkat beres mendaki. Ayo saiki wis menggeh-menggeh. Mbun menggeh kenapa? Saya tuwa saya sepuh tak seperti yang dulu. Lah nggih, kulit mbiyen kencenge kaya apa saiki. Berarti napa? Seneng keton-ketonan awak. Nomor loro, keton-ketonan awak. Nomor 2, keton-ketonan anak. Contoh, nek gula nggih gula minuman panganan buah-buahan niku mboten mikir sing teng griya mboten. Ora urusan. Pangan bae pangan. Semangka sikat. Roti-roti makan saja. Mboten mikiri sapa-sapa, pokoknya menikmati menyenangkan awake dhewe. Tapi nek ibu-ibu, perlu kados niki kelingan sing teng omah. Mula bapak-bapak ampun kaget nek ibu-ibu mangkat ngaji rata-rata nggawa tas gede-gede. Loh, iku dalam rangka menyelamatkan panganan, roti, jeruk, lemper, tahu. Niku dalam rangka nopo? Yo aku wis wareg tapi putuku ning omah urung mangan. Aku wis wareg tapi putuku seneng jeruk, putuku seneng semangka, putuku seneng roti. Dalam rangka nopo? Kelingan sinong omah. Berarti pun memang wancine, ampun egois. Nek kula ngapunten memang kudu nyeneng na awak mulane canom-noman egois patut tur wajar. Tapi nek ibu-ibu umur 50 kudu ilang egoise. Wis mudhun cara srengenge labu sloro wis ngelingi sing nggo mengko keturunanku kepriye. Niku nomor loro.
telu nggih telu 50 seneng keton-ketonan. Lah ning nomor 4 6 dosa. Cara mriki napa? Suwidak. Suwidak manane napa? Sing ngati-ati suwe-suwe bakal tindak. Nah, tindak teng pundi? Ya suwe-suwe tindak nang mulane mbah-mbah maju tua di para bibuyut, siap-siap mlebu lawang ciut. Nggih. Lah anak bapak simbah buyut. Mbah-mbah ingkang sampun buyut niki, walaupun sing sinom kaya nyong-nyong jenengan ya Mas, ora kena sombong, rambutnya sireng sing gagah sih ndak. Ora pareng sombong. Mergane al maut kamislina rojil, sing arane mati gambarane kaya kelapa. Ngertos kelapa, Pak? Klopo. Tirisan, krambel, glugu wite arane. Niku kelapa sing tiba saken dhuwur ora kudu kelapa sing tua-tua, ora kudu kelapa sing garing-garing, kadang kala kembange jenenge napa Pak? Manggar, ambrol ya pirang-pirang, rada gede luluk, tiba ya akeh, rada gede cengkir, tiba ya pirang-pirang, rada gede malih degan. Ngercara Banyumas ngarani dawegan. Ya, dawegan degan, dawegan kelapa ijo kaya niku. Niku tiba sakan dhuwur kathah. Sing tua kadang kala ora tiba-tiba nggih kathah nggih Pak. Kathah. Lha ora kena ora pareng nggih ribut. Mumpung urip kados kula jenengan tidak menutup kemungkinan, sedangkan wong sing nang alam kubur bae kepengine pada urip maning nang Gebang. Lho sing manggon nang alam kubur nek ibu bapak kula jenengan kupinge waras ngrengokaken jeritane sing nang jero kubur, asline pada kepengen urip maning nang alam dunya. Rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla kalla innaha kalimatun wa qailuha salat. Rasulillah Allah salam gawa berkat isine kadung dijak sholawat sing buri bingung. Ya Allah. Ya arep njaluk sing ngalon apa sing ngalus apa sing banter ya? Banter mawon nggih Mas nggih. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla. Wong sing manggon nang alam kubur jerit gembor, Gusti kula kepengin urip maning nang alam dunya la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ngapa nek urip maning nang alam dunya nang Gebang nglakoni ngamal sing bentak tinggal nalika ning urip nang alam dunya, nglakoni traweh, nglakoni salat 5 wektune sing mesti, apik karo kancane, apik karo batire, ora seneng ngelongi timbangan dan sebagainya. Allah ngendika kalla ora bisa wis urip nang alam barzah wis selamanya uga semono Gus urip bisa urip maning nang alam dunya balik babar blas. Mulane ana hadroh munine pung pung gelem pung pung gelem pung pung gelem. Nah artine mumpung nyawa esi gelem manggon nang raga, umur sawet tara urip nang dunya mung sepisan, jolacut nerjang larangan, jolali marang pangeran, wayahe salat kudu kelingan. Allahumma mulane niki kula jenengan selagine urip nang alam dunya urip mung sawetara, Bu
ben diparingi umur barokah. Nomor 1 napa wau kon padha duwe ati kanthi sing waras. Nomor 2 omongane lesane waras. Omongane kok ora waras senenge ngelek-elek kancane niku napa nambahi mungsuh. Lah nek gelem nambahi mungsuhe ya kudu gelem digawe cupet rezekine. Nggih, mulane barokah halal bihalal. Mangkanat lahu madlamatun li akhihi falyatakhillahu minhul yaum. Sok sapa wong sing duwe luput salah dendam karo kanca batire dulure, janjane kon secepatnya dina iku uga kon njaluk ngapura ya ora kudu ngenteni Syawalan, ora kudu ngenteni rampung Ramadan, ora kudu ngenteni badak. Ora kudu apa? Ora ngenteni badak, ora kudu ngenteni Idul Fitri, ora kudu, mung eventnya. Event do kumpul longgar wektale rampung wingi bulan Ramadan. Man shoma ramadhana imanan wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufiru lahu ma taqaddama min dzambi. Selesai urusan karo Gusti Allah. Dosa gede kaya apapun njaluk ngapura dawe Allah, illa man taba wa amana wa amila amalan shalihah. Selesai urusan karo Gusti Allah. Sapa tobat iman nglakoni ngamal soleh, selesai urusan karo Gusti. Lah sing angel sing kepriwe? Urusan pada menungsa. Niki sing angel. Menungsa itu siapa? Manusia adalah makhluk yang sedikit kelebihan banyak kekurangan. Aja maning barang salah, wong barang bener be kadang kala sok ora kebeneran. Kuwi menungsa. Nggih Bu nggih. Jenengan tanggane dina-dina saben taun nikahaken malare mantu barang damel, ibune arep ngeton ya kepriwe ora ya kepriwe, serba salah. Kondangan akeh ora ana sing digawa. Kondangan isi naik pedukan. Jadi manusia memang seperti itu, serba salah. Dina-dina sholat jamaah lah kunduk dina-dina keton diomong. Dila pas sedina ora keton nang masjid ya diomong. Mulane manusia memang tidak bisa lepas dari lisan manusia. Mulane salah satu amalan dari para ulama kon duwe sifat ndablek selama itu benar. Karena mesti KPKP diaruhi wala yakhafuna laumata laim. Mesti diomong wong, dielek-elek wong, napa malih nabi, napa wali, wong kula jenengan sing wong biasa. Biasa-biasa saja, tidak luput dari napa nyinyiran wong. Seapik apapun tidak lepas saking omongane wong. Selama itu benar kita lanjut saja. Tapi memang kalau itu dikritik kita salah, ya wajib introspeksi. Itulah manusia. Insya ngaten nggih, manusia kados senika. Mila iki rampung bulan Ramadan, mlebu bulan Syawal, eventnya tepat. Karena njaluk ngapura ora kudu Syawalan, ora kudu ngenteni ibadah, ora kudu ngenteni Idul Fitri, ora kudu. Secepatnya di hari itu juga lebih baik cepat-cepat tinggal-tinggal njaluk pangapura. Mung eventnya ditaruh di bulan Syawal, do kumpul perantauan sami dugi sing tesi teng desa tereng pangkat teng kota nggih tesi teng dalem. Ayo damel acara nopo? Derek bawa Hasbullah dibikin acara zaman Bung Karno 1948 rekonsiliasi. Diundang teng Istana Negara niki acara niki tokoh-tokoh politik elit-elit ini paringi napa Mbak Asmane diparingi asma halal bihalal. Kula duwe luput njaluk halale, jenengan duwe luput dihalalaken, saling menghalalkan satu sama lain, saling melepaskan. Kaya dungane Nabi Musa niku lho. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Lepaskanlah kebekuan lisanku, bukakanlah ikatan pada lidahku. Berarti napa? Buka, lepas dendam-dendam kesumat sing marakna dadi peteng jagat atine, jagat alit rupane ati, sing marakna dadi dendam ngalang-alang tekani rezeki. Dilosna kabeh wonten dinten menika, dilebur wonten wulan menika. Muga-muga kula jenengan saestu urusan kali Allah rampung, urusan karo manusa rampung, dados piantun ingkang sae dunya akhirat. Allahumma ya Rabbal. Nanten nggih kosong-kosong nggih Bapak nggih. Arane mbau ikrar halal bilal sampun nggih. Alhamdulillah.
itulah sing angel urusan menungsa pada menungsa ya nggih. Niki kula diweling kali kanca-kanca panitia nginter kotak nginter sorban mangga katur kula kali solawatan. Grup napa Mas asmane Mas? Sautul Mahbub. Matur nuwun muga-muga lancar laris barokah. Nggih. Ya Allah bocah kok ganteng-ganteng banget ya. Pol. Nggih luar biasa. Merjan. Oh sing panggih kala wingi tang mriki nggih. Luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, pun sareng-sareng monggo kotak dideraken duit ditokaken. Lah iya, kotak dideraken duit ditokaken nggih sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja maning menungsa karo menungsa. Waj'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Menungsa ya urusane karo menungsa. Mulane Mbah Gus Dur nek tindak teng pundi mawon mesti mampir teng makam, mampir teng sarean, mampir nderek ziarah-ziarah. Alasane napa? Alasane adalah luwih kepenak kembul karo wong mati ketimbang kumpul karo wong ya kumpul karo wong ruwet, kumpul karo wong repot. Tulan orang gawa gula kopi kepriwe. Dolan-dolan gawa gula kopi bae raka sing digawa ngoten nggih repot urip padha uripe lha niki Lah Gus Dur niku teng pundi mawon nganti dumugi wonten Slok Cilacap Mbah Mahfud ngalor sithik wonten Purwokerto Mbah Makhdum Wali Karang Lewas nggih nggih rada ngaler Pemalang Mbah Nur Walangsanga Mbah Dim Pemalang Comal Mbah Dim Yati rada ngetan sithik kathah Pekalongan ngetan malih Semarang Gudange mudhun ngetan pundi Bu Demak Mbah Sunan Kali Jaga Raden Mas Said Mbah Sunan Kalijaga termasuk sing damel halal bihalal tapi sebelum diberi nama halal bihalal acara sungkeman ba'da Ramadan mulane ba'da badani Idul Fitri niku keraton damel acara pekumpulan paseban pisowanan sowan ya cara adat pondok sowan ngala barokah tiyang sepuh ngala barokah punden guru niku pun sejak zaman Raden Mas Said ini Pak Camat apal sangat Raden Mas Said julukane Pangeran Sambernyawa cara Cilacap ya Sambernyawa sinten Pak Camat Mangkunegoro setunggal Mangkunegoro setunggal niku sing damel konsep lah namanya halal bihalal zaman Mbah Wahab diberi nama halal bihalal Mbah Wahab ingkang damel asmane tapi konsep sebo sowan sungkem jaluk ngapura jaluk pendonga kepada yang lebih sepuh istri kepada suami anak karo wong tua yang muda pada yang tua abdi dalam kepada punggawa kepada ratune waktu itu adalah adipati karena bukan raja sing raja Sri Susunan Pakubuwono tapi niki adipati mulane diarani Pura Kadipaten Mangkunegaran adipati Mangkunegoro setunggal niku sing damel konsepe berarti nopo sing damel acara niki ya leluhur kula jenengan sing memberi niki ulama kula jenengan memberi asmo Mbah Wahab kula muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama Mbah Wahab Mbah Hasyim ngeten nggih muassis pendiri tapi konsepnya pun sejak rihin 1700-an karena pecah dadi loro Jogja Solo 1755 perjanjian apa Pak Camat Yanti teng Klaten napa nggih daerah pundi niku nggih mboten niki nggih tapi sing lebih sepuh saking mriku wonten lho Bu Mbah Glen
niku mbiyen mbagelen nggih. Asmane mbiyen mbagelen, pagelenan, rumiyin pagaluan. Pagaluan, pagelenan, mbagelen. Saora-orane dadi ngerti lah, oh wong mbagelen no Pak. Terkenal nggih, luar biasa. Rupane kedele ireng, sapi niku pantangan nggih. Nyai Ratu Mbagelen di nikah kali sinten? Pangeran Ngombol ngene iki. Nggih leres, Pangeran Ngombol. Awu-awu langit nggih. Ya, Pangeran awu-awu langit saking Ngombol. Lah niki niku mun riyin Bagelen niku mun kawit riyin saderenge anane Jogja karo Solo 1755 nggih. Bangsa yang tua. Mulane Purworejo, Purwaningrejo awal-awale makmur mriki wonten diarani Purworejo. Purwaningratu, tedhak turuning ratu, nggih niki Purworejo. Purwareja. Ora Purworejo, Purwareja ya. Awal. Tapi ini bahasa sing asli saking biyen, asli tua, niku sing berkonsonan mburine tetep diwaca A. Bisane dadi O kan zaman Sultan Agung, Pak. Karena seneng karo bahasa huruf hijaiyah wonten O, Ro, Wa. Mulane diarani O sido, lunga, lenga, sego. Mulane mau kula dugi mriki ora mangan sega. Ya memang nang Purworejo langka sega, Pak. Wonten napa? Sego. Iya, asli sing dari dulu tua bahasa niku kados teng pundi? Jawa pundi niku Bromo niku sekitar mriku. Suku Tengger nggih. Suku Tengger napa? Tengger Tengger. Nggih, Tengger niku lho nggih. Niku kan mrene A. Termasuk ngapak. Barling Mas cakep. Banjarnegara Purbalingga, Banyumas, Banjarnegara, Purbalingga, Banyumas. Itu Cilacap, Kebumen, Separo. Soalnya Kebumen mriki pun derek rada Purworejo, mirip. Ya. Ambal. Niku mun rada. Oh, tapi nek mrika nggih, mrika. Huruf A. Ngulon bae ngana A. Asli bahasa A diwaca A. Lah nek mriki kan mboten, tulisannya nang WA sida le maca napa? Sida. Kepriwe sida apa ora? Sida apa ora? Nang pasar nitip ya, nitip apa? Nitip kentrong sekilo. Tetep kentrang nggih. Tetep kentrang mboten kentrong sekilo Pak Camat mboten. Nggih, ha? Dadi niki kula matur nek bangsa paling tua niki Mbagelen Purworejo. Tapi bahasa ingkang diuri-uri tua sampai saat ini ku wau kula aturaken suku-suku Tengger napa niku, kemudian ngapak-ngapak AA. Kenapa? Asli ayat diwaca A. Ayat diwaca A. Lunga tulisane. Jenengan nulisnya mboten saged lunga tapi lunga mung le maca O, lunga, sego, lowong. Metu kolowong ngeten nggih. Metu sakala lawang ngeten niku nggih. Niku mulane masyaallah. Niki pundi niku Mangkunegara setunggal. Asmanipun Raden Mas Said, julukane Pangeran Sambernyawa. Di bawah pemerintahan Surakarta Hadiningrat Sri Susunan Pakubuwana. Ngaten nggih niku ingkang mendukung Mbah Pangeran Diponegoro niku Sri Susunan Pakubuwana 6 nganti diasingkan. Masyaallah. Termasuk niku Bapak Mangkunegara nggih diasingkan wonten Sri Lanka. Sri Lanka ngertos Pak? Sri Lanka niku Kebumen ngulon. Cilacap. Niku Sri Lanka. Niku diasingkan Bapak Mangkunegara setunggal niku karena nentang Londo dibuang. Pangeran Diponegoro kecekel ditipu dibuang Makassar nggih paune teng Makassar lho niki. Wah niki masyaallah pelajaran penting. Iya tetap berjuang kayak ngapa nggih kecekel dimungsuhi
dibuang. Sinten mawon belajar wong Jawa niku ngaten niku. Siapapun nentang landa cekel buang, buang teng Manado. Nganti atuh dugi Sri Lanka. Nganti Pangeran Mangkunegara Setunggal niku nyuwun, aku gelem adem ayem karo landa. Tapi njaluk syarat. Bapakku kan pun sedo teng Sri Lanka. Sedo teng Sri Lanka. Tiga balik. Diparingi hadiah kaya niku mengko nek sampean gelem adem-ademan dadi wong Jawa, engko bapakne sampean tegawa Bali. Karena kapundhut teng Sri Lanka pun puluhan tahun pejah. Mbiayani memulangkan jenazah Pangeran Mangkunegara, bapaknya Mangkunegara Setunggal. Tapi Pangeran Mangkunegara Setunggal kan niku apal Quran, pinter Quran, dadi setiap perang koliren niku amalane napa? Nulis Quran. Eling-eling antarane menghafalkan kali nulis luwih abot, luwih angel nulis Quran. Kok saben liren nalikane perang zaman geger-geger niku liren teng alas le ngaso karo nulis-nulis Quran. Memang santrine pol-polan lebih dari apal Quran saged nulis Quran. Niku abot sangat luar biasa. Lah akhirnya Pangeran Mangkunegara Setunggal duwe penyuwunan gelem nyong adem ayem karo landa karo sing manggon nang monarki Jawa. Gelem ya syaratnya bapakku dipulangkan, tapi aku njaluk syarat. Kalau memang bapakku wutuh jasate silakan bawa balik. Tapi neng pun remuk karena pun puluhan tahun Bu, pun puluhan tahun kapundhut dikubur, neng memang jasate si wutuh gawa balik. Tapi neng pun rusak mereka mawon. Akhirnya leres dibutuh wangsul, butuh jasate, tasih butuh apa-apane, mulane cara bagus dulu napa? Lamun palastro nggih Bu nggih. Ing pungkasane ora kesasar. Nah, den kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga. Bahkan orang-orang itu sing gawa kondur jasad jenazah niku nek cara saniki digawa karo ambulan cara saiki. Saking kapal mandhap dibeto kereta kencana kondur dumugi Mangkunegara dikubur teng mriko. Kemudian apa teng Karanganyar niku? Karanganyar makam-makam niku nggih makam raja teng Karanganyar. Mandhape kan niku wonten makame pundi Pak Soeharto. Matese mriko ngandhape. Jadi pokoknya makam raja tidak boleh di atasnya ada makam orang lain. Raja sing paling dhuwur termasuk sing nang Mataram di Imogiri makam-makam para raja. Kota gede termasuk nggih Pak Camat nggih. Pak Camat ketune kaya bestine uli kok ngomong ya tadi pan-pan kok koyo karo kancane uli ngomong bae. Alhamdulillah. Sederekan nggih Pak Camat nggih. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki niku gandane arum jasad diwutuh. Bahkan wong sing ngiring jenazah dibetok kondur puluhan tahun pejateng Sri Lanka napa kalimate gandane arum wangi. Ya memang napa lembebelo Nusantara bangeting banget mung Sulanda buang teng Sri Lanka. Termasuk Sri Sunan Pakubono 6 niku kapundhut dibuang wonten mriko-mriko, termasuk Pangeran Diponegoro diasingkan wonten Makassar wawone dumugi mriko. Mriko niki Bu Pak pelajaran. Iya ya, mbelani kula jenengan. Demi kula jenengan ora dijajah terusan, mangan kari mangan kepenak. Lah begitu merdeka kari ndonga be pada kangelan. Ndongakna para luhur, ana bae perdebatan. Ora ndonga nggo wong tua nggo ngapa ora gutul. Ora kelingan kita mungkari manggon, ora kelingan kita bari kepenak barang wis digawekna dalan pada duwe dalan dek-dek pada nutup dalan dewek-dewek. Kan kaya niku wis digawekna nang wong tuwa ki lho dalane diterusna, ki lho dalane merdeka diterusna. Wis kepenak manggon nang Purworejo karep enak mungkari ndonga tok. Ndonga wong tuwa, ndonga kagem tiyang sepur banang berlana wal ikhwanina ladina sabaquna bil iman. Wi kabutan banyak sekali batan, ora sampai, ora anjok, ora gutul dan sebagainya.
Wah, kita berarti mboten belajar sejarah. Sejarah saking dawuh Nabi, napa sejarah Nusantara mung kari manggon, kari nguri-uri, meneruskan sing apik teruskan. Kira-kira tentangan karo syariat ya alon-alon dirubah kaya pelajaran saking Basunan Kali Jaga. Biyen muter acarane mangan-mangan daging-daging, mangan-mangan dadine kendurenan, tapi waktu semono ana wong-wong pada wudo. Gara-gara aliran biyen, aliran biyen, ana wong wudo, ingkunge ora ingkung pitik, nganggone ingkung daging menungso, kanibal. Kali Mbah Sunan Bonang sing aliran kaya niku dihapus. Tetap ini tumpangan tetap tumpangan, makan tetap makan, ning aja wudo, ditutup. Pelajaran saking Quran, qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum. Fungsi kelambi nutup aurat. Nomor 1, nomor 2 risya, perhiasan. Mulane gula ini gula nganggo jas, ibu-ibu ngagem busana sae, dijaketi sae, bapak-bapak batik sae. Niku yang pertama udah serta-merta langsung ben keton ganteng, keton top, keton jis. Mboten. Yang pertama dawuh Quran, qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum. Yang pertama adalah baju busana niki utama nutup aurat. Lah karena pengaruh Landa malah kita biyen pada kemuran karo Landa siki malah langgolan karo Landa nopo adat budayane. Sope ana sing lagi murah, lagi ngetren, tul diskon 70%. Jebule ya kathok kurangan bahan. Kelambi kurangan bahan. Nung kathok semene ngene ngapret. Kelambine cilik kayak kupat. Jal Mas, kira-kira nggih, ngapunten nggih Mas, ngapunten Kangkang, ngapunten. Kira-kira nek ana wong wadon kaya niku motoran, singlet Mas, singlet jenenge arane. Kelek keton. Pokoknya nek nyorene ya kelambi kurangan bahan lah saya gue. Kelambi kurangan ngapret kaya nika. Ora kaya niku, kula niku salfok. Gara-gara arep khotbah Idul Fitri beboncengan kali bapak. Kula kan imam kan saene mangkate keri. Wibawane imam saene mangkate rada keri keton wibawane niku imam Masjidil Haram semonten sedaya niku kon tindake keri keton wibawane. Tapi ini diperhatikaken 5 waktu kok kados niku ya ora ana jamaahe bubar kabeh. Wong saiki imame sing ngadan, imame sing komat, imame sing nggih. Ya nggih, iya sedaya di napa rapel kali im dirapel imam sedaya sing adan, sing qomat, sing pokoke jamaah dewek, makmum dewek, ngimami dewek, masyaallah. Niku imame Masjidil Haram tindake kantun, kerian. Jadi sedaya rampung, bisa wis wonten, penumpangipun wonten, sopire tekane keri, mangkat jam 7 teng kula kali bapak motoran. Dilalana bocah kota. Jenenge bocah kota nggih Bu, ngapunten. Krud apa nika? Mukena niku dikempiteng kelek. Ini. Kempiteng kelek. Niku ngetasi niku tas kathoke legend. Rambutnya dirembyat. Kula nganti alhamdulillah. Niku ya niku. Dar kepriwe sih ya? Goleti ora yaman jajal sing salah sapong diler kaya kowe jajal. Ana wong sedekah kaya kowe. Ya. Meripat tuh. Jare pandangan pertama ora dosa. Mulane kula iki sapa meneh ora kedhet. Nah, kepindo nembe haram iki Mas. Di politik pokoke dipandang terus kaya niki. Ya aja ngoten nggih. Akhire kula murid ora mbok dadi masalah nggih. Mbok mangke lagi khotbah malah keliru. Beda sing diwaca nggih. Akhire kula langsung tak salib. Wong niku wonten setan liwat sih, kula salib. Dilala spione ya iki. Arep kepriwe jajal. Kepriwe? Justru malah saiki wong lanang sing digoda, Mas, ndarani sih. Biyen wong lanang goda, ana wong wadon liwat. Swi-swi, nanten niku nggih. Swi-swi. Siki wong lanang kalem-kalem kabeh. Cara kucing ilang gadile. Darani sih, yang lebrek kabeh. Wong lanang malah wong lanang sing digoda. Lah niki, niku mulane apik-apike mukena diagem saking dalam maca kotokan legend kaya ya Allah. Terus malih dalemaning Idul Adha, Bu.
apik-apike nek nderek Mbah Kanjeng Nabi sunahipun ibu-ibu ngapunten Idul Fitri Idul Adha ngenjang niki Idul Adha niku tetep disunahaken mangkat salat Idul Adha mangkat apabila ibu lagi halangan haid tetep dikon mangkat ning ora salat tapi ikut nderek mangkat ngeramek ngeton uwong ning barang wis teng mriku ya aja ngrupeke sing nang lagi salat wong posisi ini lagi kotor tapi teng jaba area pesolatan perlune napa ngeton ibu-ibu ngeton ngetingalaken tiyang kathah rasa bombong qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un melu seneng melu bombong ngetingalaken rasa sukacita rasa bunga rasa bahagia ngaten nggih sakalipun ngapunten lagi haid lagi mens tetep dikon mangkat rombongan ngeton uwong senajan ora melu sol wong lagi haid ngeton wong melu mangkat dalam rangka napa iki lho aku seneng iki lho aku bunga anane Idul Fitri kalawan Idul Adha amin Allahumma lah Idul Fitri kabeh wong kudu seneng termasuk bocah-bocah yatim piatu fakir miskin duafa kon pada seneng kabeh ya ora ketang 5.000 cung ponaan pinten Bu anggaran pinten nggih ponaan selawe oh seket lah nek ponakan seket nek nyong sing takapira 100 nggih matur nuwun nggih Mbah 100 kula dianggar 100 niki teng bae nggih 150 selawe 5.000 sing penting bocah-bocah seneng bocah-bocah kudu seneng bodho niku ya dinane bocah bodho niku dinane bocah seneng kabeh nang 5.000 lah wong ping bocah 150 5.000 lah wong bocah 200 sisan cung sing penting bocah seneng napa ora kudu akeh wong nyatane napa rata wong bocah pirang keripik gedang keripik telo sendinge dang watone rot ngaten nggih 5.000 lah wong ping 15.000 lah wong bocah sedesa kumpul kabeh bocah kudu seneng syukur-syukur di yatim capiatu santuni riyen dadi bodoh wis nyekel duit rada akeh ora ketang tuku kathok tuku kaos tuku sendal dan sebagainya bombong kabeh fakir miskin seneng kabeh mulane bodoh aja ngandana wong ngelih wetenge cara bahasa Cilacap bada-bada aja wong kencoten mulane apik-apike zakat fitrah didom paling abdul kapan malam takbir memastikan waya bodo podo dahar kabeh memastikan waya bada mangan kabeh dahar kabeh ora ana wong ngemis jejaluk mung kepengin mangan niki mulai Islam mengajarkan segitunya ngupeni wong fakir miskin bodo-bodo aja wong kencoten bada-bada aja wong puasa laka panganan dari puasa kan puasa bodo-bodo haram ya 1 Syawal poso haram, ndak boleh. Ulane sekalipun terpaksa, jangan, ndak boleh. Harus makan sedaya. Ulane ibu-ibu nek wonten kupat-kupat di dalam meja ngarepan. Opor-opor, yo coba banyu tok, Bu. Yo opor isine banyu tok iwake diumpetaken, Ya. Justru malah wong fakir miskin sing teko niku full service. Kita kan kualik, Mbah. Kita kualik. Kualike pripun? Nek sing ngapunten Pak Camat, sing rawuh Pak Camat, sing rawuh Pak Lurah, monggo jari loro, driji loro, jempol loro, monggo. Monggo Pak Lurah, monggo Pak Camat. Daharan tokna kabeh, ana teh Jawa metu, kopi metu, roti, teh nggih, metu. Daharan-daharan metu, nastar, wafer kongguan metu kabeh. Begitu ngapunten sing teko wong ora duwe, roti nastar kukut kabeh. Digenti salah karo dondong ben ora kelaro limangan nggih niku salah keliru nggih keliru lho ngapunten wong pangkat wong derajat wis kulina wis biasa daharan enak wis kulina dahar napa ayam pun kulina justru kaya Pak Camat niku sing dipatos mboten sing ngatos niku makanan sing nyeleneh lho tegese napa misale Pak ngapunten Pak Camat nek perkara
ayam, terus ora gumun. Malah kadang-kadang nek mangan ayam lara untu. Keloloten nggih. Estu. Kula maksudnya kados kula semana uga. Jan serate niku lho, daging niku nyeliliti ya niki. Mulane niku ya Pak Camat, Pak Ibu Bupati, Pak Wakil niku nek tawi kunjungan-kunjungan sing betul mboten niku makanan sing aneh-aneh. Urap-urap, ngerti cara Cilacap kluban. Nah, kluban, mendoan nggih. Daran sing kaya niku malah sing dipatos, panganan-panganan desa ya kayak kula lah niku, panganane combrang-combrang. Kluban, apa? Pete. Ya niku nggih. Lah nek ana panganan enak usahakan nggih wong ora duwe. Justru malah full service kepada sing mboten mampu. Roti-roti daran ya. Nggih kudune tiang-tiang niku monggo niku. Syukur-syukur. Anu nastar butuh kondur sandamel toples. Syukur langkung sae. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Urung darane wong apik nek urung lakoni seneng sedekah barang apa sing kula jenengan senengi remeni. Anten nggih. Urung darane wong apik nek urung lakoni barang sedekah sing kula jenengan demeni senengi. Bu, seneng duit? Seneng. Ndak masalah. Wong sedaya butuh ragat biaya. Tapi ampun mandek teng seneng duit ya kudu seneng sedekah. Wonten tiyang ora mampu 20. Wonten lare-lare cah yatim raketang 10 cangcung. Bapak-bapak nggih yatim nggih, Pak? Nggih. Yatim piatu Mas Ulen tadi. Yatim piatu umur 25 ya. Ya Allah. Nggih. Niku lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Dadi wong sing apik niku wong sing seneng sedekah barang sing kula jenengan demeni. Ana sarung cacahe 3. Sarung cacahe 3. Niki napa niki? Oh teh Jawa. Niki mangke kali urusane Pak Camat mawon, Pak Camat. Kula ikut mempromosikan saja. Teh Jawa merahnya merona. Nikmatnya kesegaran teh asli. Oke. Niki mangke kali Pak Camat kali. Niki Pak Camat kerso. Sedoso mawon, Pak. Ya Allah Gusti. Nggih, niku Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk ben umur panjang mau Mbah Putri. Nomor 3 nang, mau kan atine waras, lesane waras. Nomor 3 aja dadi wong sing medhit. Mbetitil, kumed, bakhil, cetil, majubilatil awliya'u illa 'ala saghar. Urung ora termasuk golongane wali kekasih Allah sing didemeni kali Allah nek urung duwe sifat lumo, urung duwe sifat dermawan. Wong nyatane teh rada kathah ya bagi-bagi, ora ketang udute dewek. Tapi senenge bagi-bagi. Allahumma syukur-syukur sing dibagi sing luwih apik, sarunge 3. Sing merek paling apik syukur-syukur, syukur-syukur. Endi sing paling apik? Iku sing diparing akan hadiahlah sedekahlah diparing akan. Wonten kisah Mbah Imam Lais ulama Mesir nggih. Mbah Imam Lais ulama Mesir ngalim pinter enom sugih. Mbah Imam Lais niku duwe amalan ora isin kepengin rawuh ngaos teng Madinah Mbah Imam Malik. Sifat ora isinan, sifat ora gengsian niku sing marai ilmune barokah. Akhirnya tindak tanpa pengawalan, tanpa woro-woro, tanpa pengawalan siapapun, mboten dikawal sinten mawon, mung daya-daya kepengin ngaos kali Mbah Imam Malik padahal ngalime padha, sugihe pol-polan, walaupun secara sugih janipun lebih inggil sugih sinten Mbah Imam Lais. Tapi Mbah Imam Lais tidak pernah zakat. Mboten nate zakat. Ibune sing krungu langsung menghakimi, kiai kok medhit. Kiai kok pelit, ampun ngaten. Lem midanget dugi rampung. Kenapa Mbah Imam Lais mboten nate zakat?
bandane miliat-miliatan. Setahun nih bandane tidak lepas dari miliat-miliatan, atusan puluhan miliar. Tapi tidak pernah zakat. Kenapa? Alasannya adalah cetho alasannya. Nopo? Dereng genep tepung haul, urung genep setahun, bondone beliau Mbak Imam Lais sudah habis disodakohken. Dadi mulane mboten wajib zakat. Wong dereng tepung haul kedadi telasaken. Niku mulane mboten wajib zakat. Angel napa angel? Angel. Tahun sepisan mbek kadang-kala ndotak ditagih. Nanti niki Mbak Imam Lais bandane miliar atusan miliar, tapi nopo mboten nanti zakat. Kenapa mboten nanti zakat? Setiap putaran setahun sebelum tepung haul, sebelum muter setahun harus dihabiskan. Jadi mboten kena wajib zakat. Lho niki Mbak Imam Lais. Niku masyaallah. Akhirnya sowan tindak teng pundi? Teng Medina. Ngaos teng andap. Mbak Imam Lais niku teng andap, Mbak Imam Malik teng Dampar ngaos, Mbak Imam Lais teng wingking mriku. Cara kene yang ngisor payung nika lah. Nggih niku ngisor payung mriku. Ngaos ora isin, ora gengsi, ora woro-woro, ora rame-rame, mboten niate pun sae. Ngaos karo Imam Malik. Akhirnya lenggah teng mriku. Mbak Imam Malik ngaos, mulang-mulang mucal pertanyaan diolontarkan. Ada pertanyaan sedaya mboten wonten ingkang berani jawab, ndak ada yang bisa jawab. Imam Lais ngajeng, "Syekh, mbok menawi kula pengen jawab." Monggo jawab benar. Dijawab enak, kepenak, sae kepenak, gamblang cetha welo-welo. Akhirnya Mbak Imam Malik tertegun sekedap, yo ngalim yo waskita Mbak Imam Malik. Beliau ngendika karo ndingklo karo niki nggih kali ndingklo kali ngendika iki dudu santri bain-bain iki nek ora Lais yo santrine Lais. Akhirnya nembe Mbak Imam Lais ngaku iya aku Lais. Ya Allah pinara-pinara monggo ampun teng mriki mawon sing wonten daharane ampun teng mriki niki kadang-kala kopi biar diunjuk aras-arasan nanti niku diombe aras-arasan monggo umpat sampean mboten wonten kopi nggih kula isin arep iya dadi oh wonten nggih, matur nuwun nggih. Dadi isin ya, kadang-kala jagung tok besen nembang tak medang dadi isin ya, riku nggih Pak. Riku karo sing lebih sepuh lenggah ngandhap. Mangke mawon dibungkus mawon nggih niki nggih. Nggih wangsul mangke. Ya Allah. Monggo teng mriki mawon, ampun teng mriki Syekh, teng mriki wonten lebet sing wonten napa-napa wonten sedaya. Kan teng ngaos niku. Mlebet dalem Mbak Imam Malik daharan sedaya digelar sing ora ana paribasan di anak-anakna kabeh. Mangga niku Bu, mangga niku. Mangga dahar sedaya sare sekedap dahar sedaya. Mbah Imam Malik ngendika, badhe kondur, badhe wangsul. Badhe kondur Kiai, kondur. Mbah Imam Malik kemudian matur kali santrine, "Nang, Cung, tulung. Aku kepengin awe hadiah karo Imam Lais. Ning aja dibiarkan Mbah Lais nggawa piyambak. Beto jajan kurma sing paling apik. Kurma sing sae, sing larang sak Madinah." Sugih Mbah Imam Malik. Dibawakan. Ning nampan sing pirang-pirang jangan biarkan Mbah Lais beto piyambak digawakno. Ini pelajaran untuk kita sebagai anak muda. Nek kula jenengan ngundang Mbah Yai gendurenan, ndungani, jajan-jajan daharan, tolong berkate aja kon nggawa piyambak. Berkate ampun ken beto piyambak. Yo bocah sing diperintah nang Mbah Yai ben kon Mbah Yai kondur mawon iki jajane digawano kuwe yo nang ora ketang 2000 nya, 1000 nya. Jangan nyiksa Mbah Yai nggawa berkat kanan kiri ya. Keteng sotan kangelan nggawa jajan. Niki ampun ngrepotaken yo maringi ning aja gawe repot. Nggih. Lah niki mangke panitia ana jajan langsung gawa mobil bae. Mboten niki kula lagi matur nggo mrika-mrika. Niku kula sing mboten usah. Kula mboten usah. Ngeten nggih. Niki pelajaran saking Imam Lais kali Imam Malik. Imam Malik niku akhirnya leres beto kondur dibawakan kanan kiri dikancani. Nang wong alim aja kondur piyambak. Kancani. Jajan aja kon nggawa piyambak. Bawakno. Batakne. Nggih Mbah Yai.
mriko leres saking Madinah dumugi Mesir. Tindak mriko rampung teng daleme Mbah Lais dawuh, "Nang, nggih Mbah Yai, awe hadiah hukume sunnah, bales hadiah juga hukume sunnah." Iki lho. Ndi nampan kurma sing larang niku diganti kali napa? Kali kepingan emas kali Mbah Imam Lais. Lha nek monggo Pak Camat kula tak dadi imam maling jenengan Imam Lais mboten napa-napa. Ngeten iki. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa kula gawani gandul. Ngeten iki. Ya Allah, itulah kisah para ulama, ini akhlake sae, akhlake top. Mulane napa Pak? Ngilmune barokah dugi sapriki. Mbak Imam Malik gurunipun Imam Syafi'i, Mbak Imam Syafi'i gurunipun Imam Hambal. Alhamdulillah ilmune barokah. Napa? 4 perkara. Resep ilmune barokah. Siji, ojo gengsi-gengsi, takon-takon. Nomor loro, duwe sifat tawadhu, rendah hati. Rendah diri ndak boleh, rendah hati wajib. Sing nomor 3, duwe sifat. Sing nomor 3, lumo, seneng dono wewe, suka memberi. Allahumma. Niki sing nomor 3, seneng awe. Mbah Imam Nawawi niku nek badhe tindak ngaos teng gurune niku mesti ora ketang 5.000 paribasan rupiah pira-pira sedekah badhe pangkat ngaos lho badhe tindak ngaos niku sedekah diniati ya Allah kula badhe ngaji teng guru kula nyun lantaran arta sedekah niki kula ampun diparingi pirsa kekiranganipun guru kula sing marai dadi ilang hormate kali guru lha niki kula suwun barokah harta niki sedekah niki kula ampun diparingi pirsa dituduhaken kekiranganipun guru kula ben hormat ngilmune ngresep mbalungsung sumerga saka napa hormat kali guru tawadhu kali guru lumo seneng sedekah sing nomor 4 direwangi tirakat direwangi prihatin direwangi riyadhah napa mawon nek kersa riyadhah yo barokah. Bu Sukira Nyi Sukira wong desa wong ora duwe dahar mawon kangelan dilala saking donga direwangi tirakat wetange kosong ngeli kenca dilakoni puasa diparingi putra asmanipun Soeharto presiden 30 tahun 66 nganti 90 bulu jenderal bintang 5 sisan kagungan mantu asmanipun Pak Prabowo sisan Lah ini nggih dadi sedaya niku arep diarani wong ora duwe bisa dadi duwe saking gampange. Nahnu qasamna ma'isatan bil hayatid dunya. Dadi sedaya niki wonten rezeki jatahe masing-masing. Allahumma semoga-moga nggih Pak masyarakat Gebang ingkang sami dagangane laris lancar barokah. Ingkang kagungan putra putri kula jenengan paring ingkang saleh salihah ngalim ngalima lare-lare ingkang derek ngaos muga-muga ngilmune manfaat barokah lan barokah datang sedaya umat datang sedaya masyarakat manfaat maslahat selamat dunya lan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim sareng Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat Allahumma ubat-ubat gebang paringana selamat sapu jagat sareng Rabbana atina wa fil akhirati waqina azabannar walhamdulillahi rabbil niki kula pasrahaken kali Pak Panitia kula wau nderek-nderek mawon meromosikan sae-sae meromosikan dagang muga-muga barokah pasar Gebang Allahumma pun kula pangapunten niki ndonga riyin nggih kali Mbah Yai ndonga kali Mbah Yai kula saestu ngalap barokah saking panitia pro panitia ingkang pareng mimpin doa kula sumanggaken katur